yen kowe ora percaya karo Harya Sengkuni kae larasing Kalantaka bebrundungan kabeh karepe ditujokke menyang kutha Gorongastina tegese kowe wong keparat wong Plasa Jenar serangan dhisik wong Pringgondani nanging ku aja nganggo gendera Plasa Jenar nganggo gendera Astina
maju. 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 Nek wong ireng nek. Sakti Mandraguna. Nih tunggal. Pripun Kakang? Kowe diomongi minggir. Minggir omongi kawon. Iki mung dienggo manasi wong Pringgondani. Kowe ndeliko. Jaga lo, jaga.
daksa rupa riset kare daksa lalat amalae gembira marangah isis yang metu Prabowo isis yang metu Prabowo Harimbi wonten dawuh pangandika Kanjeng Rama Prabu karo kowe Kala Bendana. Kowe nek apa Pake? Pake di Bali. Jare aku, Pak. Tak rasa wis ana telung candra itu ing palungguhan iki. Harimba, Brajadenta, Brajamusti, Brajalamatan, Brajawikalpa. Sinembuk para prajurit ingkang kandel kulit atos palunge. Saiki wis jejakan ana ing tepis wiringing Praja Astina. Patuka, Pak. Rama Prabu. Mbok ya patuka ngelekake lawan kuling patap. Kakang Harimba sak sedulur-sedulurku kabeh patuka. Ngemutana lamun to, nalika semono Kanjeng Rama Prabu wis dadi siswanesipun Prabu Pandhu ing Astina. Ya kepiye wae, Jen? Kok nyatane biyen wis ana bibit-bibit kaya ngono. Tak kira ya gak ana alane kamuntut dulur-dulurku iku banjur juga payung sak durunge udan. Sapa weruh yen ana ketrayak ing lelakon kasat yo glothok kabeh tu sing kawat. Kala tumingal campo samyo ngetali Lenadet wileteng kodo dayanggung mangun candidi. Iki sapa? Mengko dhisik Prabu Trembaka mesti kowe pangling karo aku. Aku mbiyen bagus cakrak pinter tur pengpengan. Saiki kaya ngene kahananku ngerti ya. Aku Harya Suman ya Sengkuni. Banget ora ngira dene. Saiki kowe kok dadi kaya ngono. Iki pawarta kacilakan ingkang tegawa mrene. Rungokno Prabu Tembung. Nalika perang gegempuran ngantaraning Astina karo Pringgondani biyen sing ngluweng Gandamana kuwi anak-anakmu. Ning sing ketiban ampuhan dadi korban aku. Merga wong-wong Pringgondani padha metenah menyang aku. Gandamana krungu malah ngandel karo pawarta sing ngrata kabar sing sumbang. Paduka kurang patitis. Nuwun sewu Paduka Prabu Tembaka kurang patitis nggon punyawang lelakon iki. Sejatine sumber-sumbering perkara kuwi ana Prabu Pandhu. Ora liya nggone kepengin blengket negara Pringgondani, njajah negara. Apa tinemu nalar ing atase guru sejati teka mentala njajah praja Pringgondani. Ngerti ya? Prabu Pandhu kae sejatine rumangsa gelo. Gelo atine dene menehke kabeh kawruh karo ngelmu menyang kowe. Klebu aji-aji sing jenenge Brajamusti. Ingkang ampuh ngedape-dape. Merga Prabu Pandhu lagi krasa yen to sejatine
wong sing kedurungan aji Brajamusti ya kuwi sing bisa ngasorake kridane Prabu Pandhu. Nanging nalika Prabu Pandhu maringake aji-aji mau marang Prabu Trembaka rumangsa kulila legawa merga gedhening rasa tresna marang siswane. Ning nyatane saiki gelo. Kowe aja maido karo aku ki sing saben dina urip bareng karo Prabu Pandhu. Luwih-luwih bareng kowe ora bisa ngendhaleni murkane anak-anakmu. Arimba saadi-adine ingkang nyatane nganti titi mangsa iki isih ngepung kutha Barangastina. Lan kowe ngerti ya Trembaka, Raden Gandamana saiki wis ngemohi Prabu Pandhu. Raden Gandamana wis ngemohi Prabu Pandhu saiki mulih nyang Pancala. Tegese Gandamana wis ngerti jeroane Prabu Pandhu. Sekawit ya diwulang kaya paduka ning jebul suwe-suwe Gandamana mung dienggo keset. Ketoke ben-bengi diwulangi jebul kon mijeti sikile. Kowe ngerti kaya ngono kuwi lakone Prabu Pandhu. Aku ya gelo karo Prabu Pandhu merga Gandamana wis mulasara menyang aku nganti aku meh mati. Teka Gandamana ora dipidana. Aku mung dadi wong cacat kaya ngene. Ning aku trima dadi wong cacat selawasing. Ning kowe kudu ngerti nek ora suwe meneh anak-anakmu pateni karo Pandhu. Laruta saking yudha sang kula yen tanang utusa sang Sri kagyat Hanjula Tyasing Prabu Trembaka miyarsa guneme Sengkuni kacundhukake kelawan lampahan cetha tumrap Prabu Trembaka lamun ta Prabu Pandhu dudu guru sejati. Tinata atine nembe unjal kang Buswa prataning Sang Brajalamatan. Mimis Benjo Tepok eneng apa lamatan. Aduh Rama Prabu ngaturaken ketiwasan bilih wekdal dinten mangke barisan Pringgondani ingkang jejake wonten ing tapel ates Praja Ngastina sinrang dening Wadya Ngastina ngatos dadhalarut dudu ati. Wengis temen jebule wong Asti tatanan baris tak pedoke wong Asti ngestaken dawuh Tato Prabu Rama Prabu kowe ning omah kula nderek paduka Kanjeng Rama kowe yen aku yo melo aku melo. Yo, yen arep melu. Kunjing langit katon legi canging alis brisang mawe kandrung sabarang kagulu
Wukir moyak mayik Sengkuni kowe saka ngendi? Kaya megap-megap ambekamu melamingkus. Kula nuwun sewu, kula menika badhe matur wonten ngersanipun Prabu Pandhu. Sareng kula taliti jebul kepara nyata Prabu Trembogo badhe ngrabosa negari Ngastina. Aku ora bakal percaya karo kowe. Wong Pringgondani Ngastina dadi kaya ngene iki biyen bibit winih mula bukaning perkara saka pokalmu Suman. Kowe ora percaya karo aku sakar pancen wong nek wis kaya aku ki wis arang-arang sing percaya. Ning deloken saya ngangsek saya nyedak bala Pringgondani wong Ngastina iki mengko sedhela meneh dadi glepung. Nek pancen wong Ngastina diancam karo wong Pringgondani aja nganti Ngastina rubuh. Padang-dangane wong Pringgondani aja nganti midak uni Ngastina. Bima wang-wang kongko patan keti sayang gongkoro pancen lambene wong Ngastina ora kenek digugul.
kowe anak Ratu Pringgonan. Iya, Raden Harimbo. Urung sepira umurmu, Bratasena. Buta piyayi ora tau nyokot. Sepisan nyokot unta marang. Bagus ngetek kowe. Sahabat Raden, kowe aja nyedak mrene ya Raden, mengko ndak dipolo karo kakangku ya Raden. Ya. Ora. Engko sing jaga aku. Sahabat, tenan lho, Bro. Delekno lho. Ya tak delekke. Gila. Druhun Simonon ora kena digawe becik wong akeh. Wah. Onang-onang